Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa tabi'ina ila yaumiddin amma ba'du. Dumateng ngasanipun para sesepuh, pindah sepuh ingkang dhateng kinepeten, Rama Kyai Muhammad Batin ingkang tansah kita takzimi, kita antar-antar menggah mawadhah asanipun saha donga pangapuntenipun. Lan dumateng jamaah Bapak Ibu sedaya ingkang hormatan, sadaya lipat ngapunten Rama Kyai wonten sarangan wekdal dados niki kula di WA ken nyekapi riyin gitu. Nyekapi niku berarti sementing ngaji gitu. Dadi mboten kedah maca kitab Arba'in Nawawi. Nek Rama Kyai wau diwacake ya Mas. Nah, kula wacake gandeng wau mung nyekapi nggih. Niki kula mau ngaji mawon nggih, sing penting ngaji ngono. Kula bedake kitab Minausaniyah. Niki dingge nek cara dahar niku ki Rama Kyai iki segone gitu. Lawe dodo mentoke, lah kula acare mawon. Ha iki sing nggo ben supane rada ana warnane ngoten niku nggih. Rama Kyai sing pokoke, mengke kula acare mawon. Dalem menika insyaallah kula paringi acar jenengan. Kali es krim. Monggo nata atina kanjeng Allah, mugi-mugi dalem menika batu madis Allah manambe ilmu yang manfaat dunya akhirah kita. Amin Allahumma amin. Walibdi wa madhabi diniyah wa li sahibatil kitab nafa'an Allah bihi bi ulumi fitarani amin ya rabbal alamin wa limasyaykhina wa masyayikhina. Syawlillahi lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Niki kula wacake kitab Minausaniyah nggih. Satu bait sing nganggit Syekh nggih Abdul Ahad Asy'arani. Beliau nukil pendapatnya Imam As-Sahal. Imam Sahal nggih. Dadi niki wonten perkara Pak beliau ngendikake ngopo to kok wong mukmin niku nggih wis salat, wis poso, bahkan ngaji, haji gitu. Ning kok ya kelakuane ra ono wawane ngoten lho. Iki cara Kanjeng Nabi ngendikake nggih. Niku antan dua perkara menjadi ngalamatul iman nggih. Dua perkara itu menjadi ngalamatun puncake iman nggih. Atau Islam nggih, atau Islam. Nabi ngendikake Islammu kuwi ora bakal sempurna ngoten niku. Kejaba kelawan baguse budi pekerti kalian lomo. Nah niki dhewe niku wis salat bertahun-tahun, poso bertahun-tahun ning isih mangkelan. Ana tanggane ngruri sithike baper. Mbok nek kira-kira kesel ki mbok asah rewang malah ngrepoti ngoten niki baper langsung diuncalke ladinge. Baperan, wong iki baperan gitu. Mbok nek mangan ora kecap, wah wis baperan meneh. Ngalih ning ngono diruri meneh nggih. Nek mangane mbok ora dijuju, pindah meneh. Kadang ada ramangan dirasani nggih. Oh digawe pangan ora dipangan. Weh dirasani meneh, baper meneh. Lah itu lho. Makanya ten iki anten beberapa napa pengendikan saking Imam Sahal nggih. Kenapa kok ibadah kita terhalang dari asar-asar ibadah? Wong salat itu asare tawadhu. Ning kenyataane wong salat jamaah kadang sok kasar. No cah cilik-cilik rame ning getak kaya getak maling ngono. Wah, begijikan. Wah. Iki wadah cilik niku cah cilik urung diakal gitu. Pelayan-pelayan yang masjid kan biasa ta nggih. Ning kadang takmire kadang kejem. Begijikan. Anak sapa to? Lho iki wong ahli salat, kudune asare wong salat ki tawadhu andak pasar, ger nek begijikan aja ning kene. Kan ngoten niku nggih. Wis sepuh, usane 50 tahun kok ije kasar. Monggo salate bertahun-tahun. Berarti kan wonten asar ibadah sing durung oleh nggih. Nah niki mengke kita bahas nggih. Kenapa to wong semakin tua kok ora semakin tawadhu, ora semakin apik, ning malah baperan niku wau, gampang nesu gitu. Nek pendapatnya dinggo nesu gitu. Ketika ora didodoki nganggo bahasa sing bangki-bangki ra mangkat nggih. Niki mengke wonten Pak nggih. Dadi mengke kita panjenengan saya nek perkara sing diaturke Imam Sahal dilampahi. Insyaallah asar ibadah mengkoleh daya nggih. Asar ibadah salat tawadhu, asar ibadah poso lomo Pak nggih.
Angger bar poso kok cetil repot niku. Poso niku asre lomo gitu. Karena poso niku mbangun edine iki rekosane wong urip nggih dalam keadaan lapar, Pak nggih. Ya kan poso kan ada tekon temandang gitu, tetep kerja nggih. Dari fajar sampai maghrib iki tidak ada alasan dumeh poso sutura turu mboten nonton. Tetep poso ya temandang gitu. Tetep macul ning sawah, keringete gudes-gudes gitu. Ning tetep poso, walaupun liyane jera poso, Pak nggih. Malah mbok teh jumbo ae. Seger ngoten. Lah kene poso gitu. Itu ketika kita puasa, kita lapar dahaga tetap kita tuh ibadah kerja, asline duwe asar. Oh, jeblane wong ngeleh ki ya rekoso tenan. Oh nek temandang wetenge ngeleh ki ya ora iso maksimal. Oh, kae mesake ramangan tak kei pangan asare ngoten niku. Tapi kok poso bertahun-tahun kok cetil? Wah, iki berarti ana masalah nggih. Ada masalah ibadah. Niki mengko kula wacake. Satu pendapate Imam Sahal sing dadake dhewe niku kalih Gusti Allah niku insyaallah nyambung. Dan Allah nyambung ibadah kabeh. Engko ki ade mengkoleh asare poso ki engko lomo nggih, asare napa salat tawadhu gitu. Kula wacake nggih, bismillahirrahmanirrahim. Kala ngendika sapa Imam Sahal aidon hale melih nggih. Ngendikanipun beliau ngeten iki. Walik ngondi mom. Bismillahirrahmanirrahim. Usuluna utawi dasar-dasar kita sing nekake parek pangeran, dasar-dasar sing kudu kita cekeli ben ibadah kabeh niku nyambung pangeran. Iku sat ngatun ana 7. Ada 7 perkara niki dasare dhewe mekoleh inti-inti dari ibadah nggih. Mbuh salat, mbuh maca Quran, mbuh ngaji, mbuh poso, qiyamul lail, semua bentuk ibadah niku usule niku 7 nggih. Jadi dasare temandang niku 7. Nek jenengan duwe 7 niki mengko njenengan pikantuk nggih barokahe ngamal ibadah sing kula panjenengan lampahi nggih. Dirupane 7 perkara. Sing pertama atamassuku bi kitabillah ta'ala nggih. Dasare temandang niku tamasuk niku cecekelan bi kitabillah nggih. Dadi ada temandang apa wae iki mergo Allah dawuh nggih. Ana Quran sing kita pegang jadikan napa dasare urip nggih. Contoh yang paling simpel mawon nggih. Makna ikhlas itu temandang krana Allah dawuh, nek bar temandang krana golek ganjarane Gusti Allah. Kula bali nggih, mukhlisina lahuddin maknane nggih. Temandang ngibadah mergo Allah dawuh, nek bar temandang rampung ya njaluk ganjaran kalih Gusti Allah. Niku mukhlis, ikhlas nggih. Niki gegandengane kalian masalah tamasuk bi kitabillah. Contoh yang paling gampang mawon cekelan Quran sing mungkin jenengan saya yakin nggak hafal nggih. Niku surat Al-Ngasr mawon nggih. Nek kula paringi surat Maryam jenengan hafal nggih. Janjane anten beberapa ayat nggih. Niku penting kita cekel, dihafalke cekel. Ning ketoke sing jenengan mungkin iso tur ya hafal Pak nggih. Niku surat Al-Asr. Bahkan Imam Syafi'i ngendikake nggih, banyak wong gitu apal ning melupakannya, melalaikannya. Yaitu surat Al-Ngasr Bang. Bahkan dengan tegas Allah mengatakan Bismillahirrahmanirrahim wal 'asr. Demi masa, demi waktu, ngasar niku menjelang maghrib. Maghrib niku angslop, niku simbol demi waktu di mana kowe delen kas angslop, Pak. Jangan mangslop wangun nek angslop gitu. Wis 2 tahun iki. Waya angslop wangun. Lha niku pancen ngoten niku, Pak, demi waktu di mana kamu akan mendekati kematian. Gitu. Alhaqumut takasur hatta yurtumul maqabir. Lelahanan, saing-saingan ngalake kowe nggih. Akeh-akehan ngalake kowe nggih. Saking eling Gusti Allah nganti kowe mlebu ning alam kubur. Lha niki lho gambarane al-takasur nggih. Makane ayat Al-Ngasr niki mang cekeli demi waktu ngasar nggih. Innal insana lafi khusrir. Jadi sesungguhnya menungso iku lafi khusr nih. Sungguh di dalam kerugian gitu. Berarti niki semua menungso rugi niki. Kemudian Allah ngendika illal ladzina amanu nggih. Kejaba wong-wong sing padha iman. Lah niki sing kula maksud, cekelana urip ibadah nganggo ayat niki. Sing ra rugi yang pertama adalah wong kang iman. Wong kang percaya Gusti Allah man soma ramadhana imanan gitu. Wa ihdi saban ghufirallahu ma taqaddama min dzambihi.
Ini kan dalile wong ikhlas nggih. Man sapane wong soma kang poso wong nggih, Ramadana ing dalem sasi Ramadan nggih. Dasare poso merga Quran, imanan ngimani dawuh poso ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam. Dasare poso niku wau jenengan iman karo Quran nggih. Quran dawuhi, he wong kang padha iman diwajibke ing atase sira kabeh poso. Ngoten niku nggih. Makane poso niku mergo Allah dawuh iman gitu. Makane niku niat penting, malamnya niku niat. Niku nggo nglahirke imanan gitu. Niat kita temandang poso sesuk ya Allah somagodin nggih. Niku mung lillahi ta'ala. Nawaitu somagodin an adai fatisai Ramadana hadisa natin lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala niku iman. Lah kemudian nek lakon temandang rampung buka nggih. Niku jenengan ihtisaban gitu. Nek bar buka mangan nika jenengan terus ihtisaban, njaluk ganjaran Gusti Allah. Makane dungane Allahumma lakasumtu wa bika ngamamtu wa ala sika aftartu dzabadumau wa batalatil nguruku wa sabata ajru insya Allah. Wa sabata lajur iki semoga Allah netepke ganjaran poso niki wau jika Allah menghendaki. Jadi ketika jenengan buka nika donga Pak nggih. Ora ketungkul ngiwut. Aku tulung kuwi. Aku dawete aja lali. Ya ndelok anggar buka bersama kae mau ngiwut aja mangan itu. Imbo dawete kadang kala lawuh kok ilang nang ndi. Dadi buka iki amung ketungkul mangan sing sifate lelahanan gitu. Mang selakene buka niku misale didangkan nang ngarep ngeten iki jenengan kersa dahar mawon. Ning sing anteng mawon gitu. Sing anteng mawon bismillah batalke puasa sithik. Ngombe kan cara atane sunah Nabi itu kan yang pertama nek ana napa roti basah nggih. Kan niku roti batun niku sesuatu yang basah. Roti misalkan nek roti ya apa dawet apa lah nggih. Engko roti nek roti kurma, urutane ngoten nggih. Nek kurma ya engko wedang sing anget nggih. Niku urutane nggih. Artinya batalke sithik. Lah nek jenengan ana daharan jenengan terus engko dahar mboten ana apa. Sing penting anteng, tenang gitu. Bar rampung dahar entek gusis gitu gusis to jenengan. Kok Bali. Nah nek kula ketika rampung niki kesempatan donga nggih. Bahkan Allah niku ngendikake ketika orang sedang berbuka, malaikat itu enggak henti-hentinya ndongake wong sing buka hatta yafragha, ngantek selesai nggih. Jadi jenengan dahar niku Allahumma Allah al-maghfirlahu warhamu. Malaikat terus ndongake sampai rampung buka, tutup bukane donga bar mangan terus tawasul poso dina kuwi. Allahumma ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, kelawan berkah poso dina menika kersa jenengan ngijabahi bla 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 bla. Tak jarang to jenengan dadi tawasul, padahal pas niki niku pas doa yang paling istijabah gitu. Karena ning kene iki jenengan seneng kan? Buka ora ana ora seneng gitu. Wong diantu-antu ki, jam piro ki ngger? Ngoten iki simbah ki. Urung akeh jam 5, Mbah. Oh, berarti wis suwe ya. Simbah ya nekoke buka. Kong, jam pira, Kong? Nggih sing putune yang nekoke buka. Berarti bukae kabeh seneng. Donga pas seneng luwih ijabah bangane donga pas susah. Makane saran kula benjang nggih. Nek Ramadan nek buka niku dinikmati. Asa kesusu nggih. Asa imbah-imbah gitu. Ning rampunge terus tenang ben sak salat maghrib gitu. Pokoke diadani mawon gitu. Mengko ketika adzan atau qomat niku nek ngenteni jamaah iku wis rampung ya to, ora kesusu nggih, muadzin langsung nganduan. Bar ku langsung qomat, tertib sesuai jame Mas iki. Wah, ya mesake wong tua-tua gitu. Kula karengan jamaah ngen kula buka bersama kula Senin nggih panitiane nggih. Masuk kula kok Senin kula elingke. Sebab napa? Lah nama Kiai almarhum Romi Katib jaman semula ngaji ngen kula niku. Niku kula ngaji ten sawahan gitu. Kula ngaji sawahan. Karena ning kono ihtisaban mung golek ganjarane Gusti Allah. Niku tamasuk bi kitabillah. Iman niku ngoten niku Pak, iman nggih. Dadi iman niku jenengan temandang krana Allah, nek takon temandang njaluk ganjaran Gusti Allah. Salat niku mergo napa? Allah dawuh innalladzina amanu nggih, niku satene wong sing padha iman niku yuqimuna as-shalah nggih. Tansah jejeke shalah wa ya'tuna az-zakah lan padha nekani zakat. Artinya wong sing iman berarti dhek nekani salat. Lah ketika ana hayang ala shalah niku ade nekani salat nggih. Lah ketika ade dengan salat berarti dhewe nindakake dawuhe Quran. Innalladzina amanu yuqimuna as-shalah.
Menika wong beriman iki jejege salat. Berarti dasare temandang salat mergo Allah dawuh gitu. Lah bar salat niku kan wonten adzan nika nggih, niku kan kiasan hayang ala shalah, hayang alal falah. Nek kowe gelem salat, umatku Nabi ngoten niku kan muadzin kan sing ngundang kan sing Kanjeng Nabi ta nggih. Nek kok saka Allah sing kowe salat kawulaku, nek saka Gusti Allah niki. Kowe bakal hayang alal falah. Nek gelem salat kowe bakal mekoleh kemenangan. Sing dimaksud apa? Surga. Surga niku simbol ridane Gusti Allah. Ning donya kowe iso ndidik nafsu mutaat karo Allah, ning akhirat ketemu Gusti Allah ten surga. Lah soal niku asare temandang krana Allah engko endinge utawa rampunge salat njaluk ganjaran Gusti Allah. Dunyane digawe lapang dalane urip, engko akhirate swarga. Makanya salat niku dienggo media jenengan napa cara laporan Gusti Allah niki wau kula temandang ngeten durung rampung urusane ning pun kebadut ngasar. Niki urung rampung urusane, ning kula nyelake sujud riyin. Pamila mengke badhe ngasar paringana kula saged ngrampungke urusan. Nek pancen urusane segera selesai. Kan ada laporan karo sing duwe masalah gitu. Sing duwe donya sine. Ning kadang ra kober to jenengan matur ngoten niku. Janjane niki nek cara kula nggih, salat nika iki nggo media dhewe iki lapor. Makanya ana bahasa taba ya tubuh taubatan kembali ke Allah ki cara dhewe salat gitu. Dhewe mjujul kaya ngapa gitu. Badhe ngisak niki wau nggih. Eleke kaya ngapa engko wayahe subuh kudu setor muka. Ini wajah tu wajhiya lilladzi fatara samawati wal ard nggih. Lapor kula wau dilelae bab mlaku-mlaku ana pelem tiba ya Allah ngapunten kula ya dilelae gerus. Akhirnya kalau pangan dosa niku pun kula njaluk ngapura. Bar engko subuhan marani sing duwe pelem. Lek njaluk peleme ya OPO. Wah wis ya wis apa-apa ra ngoten niku nggih. Akhire njaluk halale. Lho ngoten niku lapor mawon Gusti Allah nggih. Setiap perkara sing ning kono ki apik elek lapore Gusti Allah sing apik njaluk dijogo tekan dina kiamat, sing elek jaluke ngapura. Niku bahasane iman ngoten niku. Tamasuk bi kitabillah. Yang pertama sing selamat adalah innal ladzina amanu. Yang kedua wa ngamilu sholihah. Wong iman ning temandang amal saleh. Nah niku wau hayang ala shalah, hayal falah, iya kana butuh, iya kanas tangin. Berarti wong urip niku selain nyembah Allah kudu ngadepi masalah. Nah masalah niku salah satunya adalah menghadapi masalah niku nganggo takwa nggih. Wong ora mungkin ra tau lara, ya kalane lara. Makane lara disikapi nganggo iman dan takwa. Amal saleh wong loro ya mertombo gitu. Golek-golek info. Nek encok ngene iki tambane apa, Lik? Oh, jamone wae, empon-empon. Wong kan pijetke wae. Ha ngoten niku nggih. Sing kira-kira jenengan mampu sik endi? Tandangi bismillah. Golek ganjaran lantaran mertombo. Lah ngoten niku lho. Jadi amal saleh niku ki menghadapi perkara yang Allah berikan niku dengan Quran, dengan sunnah Kanjeng Nabi dikei kelangan ya wis kelangane berarti dhewe iki duwe perkara sing kudu ditutup nggih. Yang goleki nutup sing ilang-ilangan niku mboten sami-sami gitu. Wong barang niku kabeh ki ndek Gusti Allah ki nggih. Lho kan kadang kita lucu to nggih, wong dhewe iki mung dititipi gitu. Dititipi ketika dijaluk sing duwe kok nesu gitu. Kamu dititipi gitu. Nek ilang ya golek meneh, digoleki gitu. Bisa bingung Mas kula niku. Makanya dalam konteks niki wau iladina amu sholihati pokoke bakdo salat ngadepi masalah nganggo takwa. Petuk bojone ya uluk salam, petuk para tuane ya uluk salam nggih. Pun ndongake dereng marang sepuhe. Niki kan kadang-kadang kan lali to kan ndongake marang sepuhe. Ya Allah paringana marang sepuh sing nyebahi nika apura dosane nggih. Kula kurang napa ya Allah dadi mantu kula pun ngalah nggih. Lho ndongake Bu nggih. Oh salah satu sing dadekke kaling-kaling rezekine niku kadang kala mantu ki jarang ndongake mara sepuh. Rabbik firi wali wadaya wali wadaya warhamma kamaro bayan soe jarang diklebat mertua ki jarang niku gitu. Padahal niku nek Ibrahim bin Adham nggih. Niku sing dadekke donga-donga kok kaling-kalingan dijabahi salah satunya nglalekke donga-dongane wong-wong cerak termasuk mara sepuh. Termasuk tangga dulur cerak nggih. Dongake nggih Pak Bu nggih. Terutama marang sepuh kemudian dulur niku didongake. Ora malah ndongake elek gitu. Nah niku dieling-eling nggih. Donga niku penting banget. Adungau silahul
mukminin. Donga menjadi senjatane wong mukmin. Makanya dalam konteks ibadah niku aja nglaleke dulur, tangga. Sikapi mawon petuk sapa wae afsus salam, tebarkan salam kedamaian niku. Nah, di tengah-tengah niku ternyata sing rugi adalah watawasau bil haq watawasau bis sabar, saling nasihati dalam kebenaran dan dalam kesabaran. Hak niku maksudnya syariat gitu. Temandang misalnya ana wong wudu gitu, sing kudune ngusap sirah ning malah ngusap bathuk. Niki berarti jenengan kudu tawasau bil haq. Dikandani di sing diusap niku ora bathuke nggih. Ning bun-bune. Lah ngoten niku jenenge tawasau bil haq, ngandani syariat nggih. Nah kadang-kala kan syariatnya bener, ning lakone urip kadang-kala ora bener, ora sabaran, gampang mutungan. Ya we watawasau bis sabar, ngadapi urip kudu sabar, ngger. Pokoke kabeh ana mangsane, sing ayem to. Wong Allah ki nedirke sesuatu donya ki ora mungkin lepas dari pengawasannya Gusti Allah. Nek urung kasus saiki ya jajal taun mburi, tenang wae to. Kabeh ana mangsane. Lha ngoten niku sabar, Pak nggih. Wong karepe nandur apik terus gitu. Nek jenengan kumalungkung, aku ki lho nandur pari ra tau tuna. Oh, gayane. Kadang-kadang kok ngeleke kalian mas-mas kula kan tani nggih, kadang ternak niku nggih. Kadang pas do ngampuhe glelenge pol. Ana deling lho Kang, kowe nek apik ngene iki sesuk bar kuwi elek, nek kowe ora syukur kula ngoten niku nggih. Kok waktune ampuh niku nggih, hasile ning nandur niku antek 7 yuta pira nek ditebas niku nggih. Wah glelenge pol kae. Kowe eling nek bar hasile akeh, biasane esuk hasile sithik. Nek jenengan ora syukur, tenan niku. Bar berikutnya niku begitu arep panen niku ndelok udan badai, Pak nggih. Udan badai, omong sak masik anu parine nggih. Awe parine janjane wis wayah arep panen gitu, kena angin, kena buane udan terus, akhirnya ambro kabeh, kelepan. Kelepan pirang-pirang dina ora iso ngetus. Ambyar niku sidene niku. Sing biyane 7 juta meng payu 3,5 juta niku. Itu gambaran nggih bahwa tawasul bisa sabar kabeh iki sabar, kabeh ana mangsane, disyukuri wae, disabari. Nek gei paling lebih disyukurin, nek kurang ya disabari. Lah niku termasuk bi kitabillah. Jadi kita urip niku kudu ana cekelane Quran hadis nggih. Yang kedua nggih, selain Quran nggih, niki wa iktidau bi sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hei temandang apa iki nderek Kanjeng Nabi nggih. Dan niku coba kula nyopesa, jenengan tangi turu ki nindakake dawuhe Nabi dereng, padha ora karo Nabi nggih. Tangi turu jenengan pripun nggih? Langsung nyat turu apa? Tangi turu nggih. Sunahe pun paham dereng tangi turu niku. Ya waton turu Mas, tahu tangi Mas. Tangi turu nggih, bangun tidur sunahe nggih. Niku duduk dulu. Tidak langsung berdiri gitu. Duduk dulu santai gitu. Terus sambil mengusap kening. Niku sunahe Kanjeng Nabi dari bangun tidur mawon nggih, sing paling simpel mawon. Awali hari nek gelem ngoten niku insyaallah engko ade diberkahi nggih. Awali hari ngoten niku duduk kalem nika kalih ngusap kening ngene niki terus ndonga. Alhamdulilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Niki ora mung dilafadke, ini dimaknai gitu. Matur nuwun ya Allah, alhamdulillah nggih. Zat sing sampun nguripke kula sabadane nyedani utawa nggawe turu kula. Wa ilaihin nusur lan dhateng panjenengan ya Allah kula bakal bali mempertanggungjawabkan amanah-amanah sing durung rampung. Alhamdulillah dina iki digawe urip. Berarti digawe wayahe ngrampunge masalah alias utang. Nah, tangi turu kudune wis semangat nyaur utang gitu. Utang dilali-lali ya ora bakal barokah mungkin. Tangi turu ki langsung mikir utangnya ndang nyaur, ngoten niku gitu. Kowe nek percaya jenengan nggih sing diutang-utang kuwi. Nek tangi turu kan jenengan bismillah ya Allah dina iki kula pengen urip paneng kula usaha ben utang kula iki saged kesaur. La haula wala quwata illa billah. Sing ngoten niku nggih. Wis engko anggere pendak esuk kelingan utang, arep nyaur utang, engko Allah maringi pitulungan saged nyaur. Lah tangi turu wis sambat. Wah, edian iki tanggal piro iki? Ya wayahe nyaur Bang Plecet iki. Ayo utang ning Bang Plecet, ayo riba. Ketemu esuk ora mungkin niat nyaur. Ini ku tenanan nggih. Wa ilahi nusur niku manane napa? Marang Gusti Allah kita bali mempertanggungjawab amal-amal sing durung sing adi lakoni nggih. Ning kono kok ana amal-amal hubungan Bani Adam sing rampung ya engko Allah tekoni. Makanya esuk niku kudune semangat nyaur utang niku. Lah wong ora esuk ora cetok ya dhewe niku. Bahkan Nabi ngendika ngene lho.
Niku sunah Nabi nggih. Niku ngoten niku terus donga, bar niku ngebreske irung ngoten niku ping 3 kiwa. Ngoten niku ping 3 nggih. Ben supane setan sing neng manjing ning nggon irung jenengan sing gawe mripate buyut bae ngene lho nggih. Kadang kan jenengan tak buyutan tangi turun niku nggih, hawane mung lentuk bae ketarik setan niku lho, dadi wong arep merem mawon digebreske. Nggih ping 3 nggih. Ngoten ping 3 Pak nggih. Ngiwa jenengan gitu. Ngiwa ngeten iki terus mengko tangi ten napa kamar mandi, nggo sikil kiwa, terus nggo dengan apa pipis, kemudian donga meneh pas pipis, metu ya donga meneh nggih. Lah ngoten niku berarti sunah Nabi sing esuk niku. Yang kedua sunah Nabi sing jarang wong ijo mungkin ngerti nggih, memahami, walaupun jenengan ana sing ngerti mungkin nggih. Nabi niku ndongake Pak nggih, awake dhewe niku sepanjang masa. Yen jenengan gelem nglakoni esuk-esukane kuwi jenengan ibadah, mbuh kuwi zikir, mbuh kuwi ngaji, mbuh kuwi ngresiki omah, sing penting esuk kuwi ra maksiat nggih. Sing penting esuk kuwi ra lelahanan, ngamal-ngamal sing manfaat donya atau akhirat padha mawon. Niku Kanjeng Nabi ngatakan nggih, Allahumma ya Allah barik li ummati bukratan nggih. Duh Gusti Allah berkahi umatku ing dalem wayah esuke. Jadi ini esok ini jenengan ki ora bar subuh turu meneh. Nanti jenengan bar subuh langsung mangkat ning pondok mawon ngaji lah nggih. Rampung jam 6, bali ngaji nek cara wong-wong tua kan biasanya mampir ning pasar kepek gitu. Belanja lawuh gitu, ratengan bubur gitu. Nanti belanja mangan bareng ning omah. Engko sampai jam 8 pagi niku ngamal ibadahe ana, resik omah, nyapu latar, umbah-umbah, pokoknya ngamal ibadah. Berkah Bu nggih. Berkah esuk kuwi nggih. Tapi nek esuk wis mulai ungap-angop kae ngletak bablas. Oh meneh pas udan gerji. Nah, ujane adewe nek esuk iki pas udan gerji, ra mangkat ngaji. Wis kelimute dibenake meneh, tangi-tangi jam 7:30. Angene iki mesti berkah ilang nggih. Makanya niku satu sunah Nabi nggih. Nderek sunah Nabi. Lho Nabi niku luar biasa begini gelem nderek sunah Nabi niku urip ora mungkin gelisah. Kan awale Kanjeng Nabi coba mangrasake. Donga niku sekali-kali dirasake asare ya apa maknane nggih. Jenengan metu saka ngomong apa dongane? Bismillahi tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billah. Niku menunjukkan ning njaba omah niku fitnah nggih. Inna dunya mangunatun wa mangun mafiha. Ning dunya ki ning njaba omah ki fitnah. Ada 3 tempat niki iki insyaallah ra fitnah nggih. Dan jenengane 3 tempat ning jenengane seneng wis uripe mesti mulya nggih. Siji Baitullah, Al-Masjidu Baitullah wa baitu kulli mu'minina nggih. Siji masjid nggih, jenengane wayahe subuh ning masjid, dhuwur ning masjid, ngasane masjid, wah insyaallah berkah. Yang kedua, rumah jenengan. Nabi ki memberikan motivasi, jadikanlah rumahku surgaku nggih. Bentuknya apa? Mlebu omah niku njaluk keselamatan. Assalamualaikum. Niku njaluk keselamatan. Terus bismillahirrahmanirrahim. Mlebu omah ya jenengan maca bismillah gitu. Insyaallah jenengan metu saka omah gitu. Jenengan pikirane waya salat ning masjid, ora rampung nyambut gawe bali omah, wis uripe berkah. Ora mampir-mampir Pak Mas kuwi. Kadang kala ono sing mampir. Ora bali ya. Wes, ngoten niku. Kula jamane kuliah riyen duwe kanca napa kula sok sering nyelawungi tukang kebon niku. Kula karo tukang parkir ngobrol-ngobrol santai niku nggih. Dadi ana tukang kebon nggih. Niku nek mangkat esuk nggih, nek bali bar magrib Pak niku. Kula zamane kuliah riyen kan sok kadang tekan wengi. Wah jenengan kok ampuh banget Pak. Ketoke nek jam kerjane ra ono, jam kerja PNS kok antar tekan magrib iki. Panjenengane mbok usah terlalu berlebihan Pak, malah kesel tok. Ora ngrasake Mas. Ha bojone ternyata niku anu, bidan ning kepala puskesmas. Wah, dia ampuh niku. Cara gajine luwih akeh nggih karo pesuruh ning PNS gitu. Pesuruh ning PNS ning bojone niku bidan ning kepala bidan ya, dadi kepala puskesmas. Wah ya kuwi Mas ngrasake nek aku bali ngene kan bojoku wis secara dene ana acara ta nek bengi nanti ora petuk bojoku nek bojoku nyebai banget kesel. Kene yo kesel mau kongkon lha ndelok ngoten kuwi. Dadi sing datoke nama kiai iki nyoto niku nyata niku. Dadi akeh wong lanang sing kalah akeh banget pancen. Ya termasuk jenengan barang ta. Dadi bali mulai niku anggar bali mau kongkon ndi sing kurang iki, ndi sing iki. Aku bar maghrib bali saka kene tekan omah bojoku wis lunga. Arisan, kumpulan kan bojone kan aktif ning masyarakat pancen niku. Bali mulai bojone lunga, nang omah garek engko wis resik, adus turu. Niku ternyata nglungane omah jebulane niku. Itu gambaran aja nggih. Niku nguatke kula panjenengan saya bahwa ya itulah ujian. Mangkene monggo niki
Sunah Kanjeng Nabi niku kan fitnah ning jaba omah. Nek ana wong bali ngomah niku luar biasa. Omah berarti jadi surga. Dirindukan, Pak. Yang nomor 3 majelis taklim. Jadi jenengan niku di mana aja rindu majelis taklim. Kok kelangan waktu ngaji ngeten niku susah nggih. Niku jenengan termasuk wong sing diberkahi. Jadi 3 tempat niku 3 tempat sing diberkahi. Masjid, dalam jenengan kalian majelis taklim. Liyane niku fitnah nggih. Nah, ketika fitnah niku dungane bismillahirrahmanirrahim. Allah la haula wala quwata illa billah. Di tempat-tempat selain itu ya Allah, tolong saya tidak ada kekuatan nggih. Kula ibadah ngedohi maksiat kejaba pitulungane panjenengan. Bismillahirrahmanirrahim kula pasrah jenengan. Ning njaba tempat telu niki wau kula ora iso jamin istiqomah. Sing iso jenengan nutuli kula tansah nindakake dawuh panjenengan ngedohi larangan panjenengan. Sebab la haula wala quwata illa billah. Ning njaba telu niki wau fitnah tok. Kula saged ngedohi larangan yang mergo pitulungan jenengan, kula nekani taat yang mergo pitulungane panjenengan. Niku sire Pak nggih. Jadi nek njaba iki godhone gedhe, angel gitu. Ketungkul remi ketoke kanggo, ae bali aku sak bali sik bojoku anu, alah nanggung. Wah, remi kan dile menang terus gitu. Wah, nek gasake kancane ngeti-ngeti arep subuh ke Bali. Lah ngoten lho sosokane, ketungkul gitu, ketungkul akhire subuh arep subuh Bali tekan omah gletak bablas ra salat subuh. Lah ngoten lho model-model niki. Itu gambaran saja bahwa ning njaba omah niku fitnah. Ning njaba omah fitnah makane butuh pertolongane Gusti Allah. Lah dikire Kanjeng Nabi niki wau iki dienggo bentengi godha-godha sing mungkin ngedohke saking Gusti Allah. Makane niku dilafatke nggih. Terus yang nomor 3 nggih. Niki selain derek Kanjeng Nabi, jenengan sepaham niki hadis sing diwaca Kanjeng apa Promokai kan Arba'in Nawawi nggih. Niku hadis-hadis tok niku. Dadi mungkin jenengan saged utawa pas minggu pagi niku kan minggu lagi nggih. Niku ketingale kitab Riyadhus Shalihin nggih. Nah niku kitab hadis-hadis kula tingalin niku wis babe bab manun apa sunah-sunah nggih. Sunah nampa tamu, sunah qobliyah badiah dan sebagainya. Niku garek nindakake mawon napa-napa sing jenengan kaji setiap minggu legi gitu kalian dalu niku nek kalih Romo Kiai nggih. Sing nomor 3 enggak kalah penting nggih. Niku setelah jenengan derek Kanjeng Nabi setiap perkara-perkara ibadah, akul halal jenengan manggateke bab mangan halal. Niki penting banget nggih. Ning jo kadang kala ora napa nggih, kaya ngeten niku ora dipentingke nggih. Jadi akul halal itu menjadi satu perkara penting dalam hal ibadah. Kan ade mangan dahar niku kan nggo energi nggo ibadah. Jadi kaya Rasul niku kabeh didhawuhi ya Rasul kulu min thayyibati ma razaqnakum wa malu as-solihat nggih. Jadi Rasul semua itu ketika didhawuhi ngamal sadurunge kon dahar sike kowe mangano kelawan rezeki sing apik sing tak paringke sira kabeh. Berarti kon dahar sing halal ben temandamu ibadah dikai pitulungan gampang awak niku ki jak ngibadah luwih enteng sebab ing dalam hadis-hadis niku nggon bab halal haram nggih kok ana barang haram mlebu ning awake dhewe wis niku berarti awake dhewe siap bermaksiat nggih di awak niki siap bermaksiat artinya apa dijak maksiat oleh gampang bangane taat. Makanya kitab yang sama niki nggih ning bab sing mburi niku wonten pangandikan nek jenengan biasane salat subuh jamaah iso kok tiba-tiba ra iso mangliti bengine bareng apa bareng lakone apa sing biasane salat lail iso tangi kok ora iso salat lail bengine bar apa niku di situ dingendikake iso mangane iso kelakuane iso nyekrol gitu real video wah 3 menit nyekrol paham to nyekrol sok duwe HP mboten Pak jenengan iki. Nah, anggar jam 3 kok online kayak gitu, ora mung status update tahajud itu kayak. Ya karo nyeklan nonton video gitu. Nah, kadang nonton Niken Salendri, orang ini model-modelnya wong tua-tuaan seneng niku. Wah, sing sindan-sindan sing ngoten niku kan cara ati pesak wis ora istilahan ora masuk ya ta. Artinya ki sing deloke sing ngoten niku maksiat mripat ya ta. Ndelok wong wadon ayu terus ngalem kok nggih. Diling-eling lho Pak, kula paringi sire nggih, jenengan kok rada suda cintanya karo garwa iki kadang kala ndelok ngono ki jenengan nyanjung ra sadar. Niki ayu banget iki. Nah, niki hati-hati Pak nggih. Ora tau ngalem wong liya ayu. Karena kok ketika kula ngalem wong liya ayu, wah ayu banget iki. Kok kadar kula seneng karo bojone niku berkurang nggih. Berkurang tenan niku nggih. Niku wonten ning kita nggon masalah bangun apa keluarga niku wonten nggih. Sekali jenengan ngalem nggih, niku walaupun sing dialem artis, Pak layak dialem gitu. Omlah tanggane, wah bahaya banget iku. Wah nek bojone kae tenan kae. Wah yakin kok bali ngomah mesti ngamuk bojo gitu.
Tak itu Pak, dieling-eling nggih. Pokoke ayu apa ora ayu, pokoke bojo jenengan sing omah sing luwih ayu, sing paling ayu nggih. Nyatane ya jak rekoso gelem to. Nyatane ya sing umbah-umbah ya dheke kok nggih, sing ayu-ayu jenengan alam ora tau gelem ngumbahke kok. Ya cara kula ngoten niku ning kitab adab niku nek pengen kadar mahabbah kalau bojo niku dijaga, dieling-eling tenan Pak nggih. Ampun ngalem wong wadon liya senajan to wong wadon kuwi ora jenengan kenal mergo mung ndelok ning HP nggih. Ayu tenan iki. Wah, iki dieling-eling tenan iki model-model angger hubungan rumah tangga aja rada mulai bendik-bendik niku. Jarang muji bojone ning malah muji bojone wong liya dieling-eling dipuji garwane niku ayu ya Bu. Walaupun asline ya ya ngono kuwi bentuke nggih. Ya nek ayu kan wah jenengan luar biasa Ibu, nek ana jenengane aku dadi apa. Wah, ngono kan senenge pol kok. Langsung ajeng ngunjukno Mas. Nah, ngoten niku. Lah ngoten niku Pak, ngaji ning kitab Ngudul Ijen to Ngudul Ngoyon niku jangan dibahas banget adabe wong lanang niku nek pengen bangun mahabbah nggih. Niku siji niku wau jangan memuji wanita lain. Bahkan di depan istrinya jangan sekali-kali nggih. Dua nggih niku sering membangun rahmat mahabbah niku salah satunya ya dhewe niku ya menghargai bojo Pak nggih. Iki mung kula selingi mawon nggih. Karena akhir-akhir zaman ini masalah bebojoan iki perkara sing penting. Karena kula petuk oleh kanca sing ten pengadilan nggih. Niku kasus perceraian banyak Pak nggih. Yang Bantul niku banget Pak niku. Perceraian banyak sekali nggih. Dan salah satunya niku napa? Kurangnya seorang laki-laki niku menghargai wanita. Sekali-kali lah dihadiahi, dijak dolan ning stadion pacar gitu. Kayak itu, arep dadi apa Bu sak karepmu. Ngono, sing penting ora luwih saka 50.000 ngono iku Pak. Ajak ning pacar gitu. Dihadiahi gitu. Jadi sekali waktu mawon ora butuh bulan dino gitu, sasi pisan gitu. Dihadiahi apa-apa gitu. Mosok meneh wong lanang ora ngerti senengane wong wadon gitu. Mangane apa sing senengi, kali waktu tukoke tanpa usah ditekoni gitu. Oh bojoku seneng pempek, wah tukoke pempek pas wong di. Lho ngoten niku lho Mas iki. Mas-mas iki jo ngrungokke mboten to iki. Karo bojo aja lali wong berjuange bojo luar biasa. Esuk iki tangan iki dhewe sapa nggih? Bojo gitu. Wis ngerke ceret gitu. Mudah asasa, nggugahi anak-anak, nyiapke nyetliko baju gitu, nyiapke pangan, wah luar biasa lho. Satu waktu 5 pekerjaan lho niku Pak nggih. Yen jenengan mong Bu, aja lali anu wedahku ndi? Wah, kongkon-kongkon wae gitu. Lah niku monggo niki dua perkara niku sing cok lali. Jangan ngalem wong wadon liya, yang kedua sekali waktu kayak hadiah gitu. Karena piye-piye iki bojone dhewe iki gelem nandangi, kan mayoritas dhewe Pak. Kita kan nang lingkungan wong Jawa to nggih. Wong Jawa kan patrialis nggih. Dadi wong lanang iki pokoke ning dhuwur kan ngoten niku. Kan tradisi wong Jawa kan wong lanang dhuwur. Dadi kadangkala jarang wong lanang kuwi kok nglandangi gawane wong wedok nggih. Jarang. Ana ning jarang. Wong lanang kok gelem mepeni jerengan kae nggih. Jarang gitu. Tapi ya ana ning jarang gitu. Wong lanang kok gelem umbah-umbah jarang. Ana ning jarang gitu. Makanya jenengan dhewe wong wedok sing gelem nglakoni ngoten niku wau jenengan hargai sekali-kali hadiah niku wau nggih. Lah niku makane niku hubungane kali mangan halal niku dibangun tenan Pak. Gara-gara mangan halal insyaallah dorongan apik niku kuat. Bangane dorongan elek nggih niku aklul halal nggih. Sing nomor berikutnya kita esuk wae nek badale meleh jam 09.00 kurang 5 menit telu niki nggih kirang papat. So nek misale mbok menawa mangke kon badale meneh kula watake niki nggih. Dadi jenengan engko ben supayane iso nek pas ngaji kula iki, sing bedeli panyatur. Wah niku tak mangkat ben diteruske sing papat kae. Nggih insyaallah yang papat meniki pun telu niku cukup janjane. Sing papat niku janjane ku adab-adab mawon nggih. Dadi sing telu niki amunisi pokok dasar nggih. Tamasuk bi kitabillah, itidau bisaidina nggih. Rasulillah, nomor telu aklul halal. Karena niki pondasi sing pokok. Mangan barang sing halal niku ndadekake entengi ibadah diberkahi urip kula panjenengan sedaya. Pun niki mawon mugi saged nambahi seserapan ilmu. Ya niki wau cara dahar iki jenengan kiai acar. Nanti rada seger sithik gitu, rangketanku ngeleh meneh. Niku. Nah niku mugi-mugi tetep nekake berkah ilmu yang saged kita manfaatkan dan meto keselamatan ila yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Bi barakati syiri walafdil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين وتابعين وتابعين لهم الدين برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم يا الله يا رحمن يا غفار اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولأزواجنا وأولادنا وذرياتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات اللهم يا الله ببركة هذه المجلس وببركة اسمك العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم واقضي حوائجنا هذا واستجب لنا هذا وما في ضميرنا يا الله يا الله اللهم يا الله لا حول ولا قوة إلا بالله Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Dzal Jalali wal Ikram paringana kita sedaya ya Allah tetap iman islamipun ilmu manfaatun ya akhiratipun barokah jembar kathah rezekinipun sakinah mawaddah warahmah keluarganipun salah salehah dzurriyyah putra wayahipun istiqomah ibadah talab ilmi lan salat jamaahipun lan pinaringan kita sedaya pangreksan ya Allah saking reridunipun setan golongan jin saha menungso saking musibah bala dunya afat dunya saking wabah penyakit ingkang angel tambahipun saking fina-fina pergaulan bondo pangatuna fina akum ala kubuso fina yaumil qiyamah Allahumma ya Allah ya arhamar rahimin ampun jenengan tilarakan sedaya teng otomatis dalu menika ya Allah ingkang tesih gadhahi dosa khilaf salah kejawi panjenengan sampun ngapura ingkang gadhahi permasalahan dunya kejawi panjenengan dalan kuwaripun ingkang gadhahi kerupakan ati kejawi panjenengan lapang atinipun ingkang gadhahi penyakit kejawi panjenengan maringi tambanipun ingkang gadhahi hajat dunya tuwin hajat akhirat kejawi panjenengan kabeh nyampurnaken ya Allah hajat dunya akhiratipun anta rabbuna wa nahnu ibaduka faqdi hawaijana hada wastajib lana hada karim rabbana la tu'akhidhna in nahsina aw akhtana rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu alladhina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna al qawmil kafirin Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husna ibadah Allahumma barik lana fi rajab wa syabana wa balighna ramadhana ya Allah ya karim rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil fatihah Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi